Ah. Wah. Wah. Ah. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana kowe ladal pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku apa sing iso gedhe iki mung kowe aku ya iso gedhe iso wujud yaksa mbok duduhake ora kadangku tuwa ora bakal tak wenehi ngerti ora mbok duduhake aja takon dosa oh ladal kegulung kuandamu lakon tak kerek jangkamu Gelar mandahan moncar non lir kekonang surem sorotetan padang Mastu nama sidang sekaring bawana langgeng Cantrik iki wonten dawuh menapa Cantrik mayangga seta ora ana cantrik sarta manglyu jejanggan ing ndak caketake sowan ana ngarsaning ingsun ya kuwi Begawan Patmana Murti kejaba mung Cantrik mayangga seta tanana kemung kejaba bakal ndak kanthi ngrembug babakan pertapan kene ya kuwi pertapan Nargopeni kene Cantrik menawi paduka ndangu bab tata rakiting pertapan Premban gandeng kula ingkang dipun sepuhaken minangka dados kamituaning Cantrik sedaya boten badhe anguci wani Premban sedaya tansah sumuyut sarta ngestu padha dawuh ndika Premban Patmana Murti tur dasaripun saya kathah para Cantrik manglyu jejanggan ingkang samya suwita ngarsanipun Sang Begawan Patmana Murti wekasan pertapaning Nargopeni ingkang sekawit sepa sepi sepen sak mangke sampun langkungi kadudene wujuding negari
ingkang pranyata ndrebala sangganing para kawula wonten ing pertapan Ngargopeni mriki Mremban. Syukur Cantrik. Yen pancen kaya mengkono tegese nggonku tetulung marang sak pepadaning urip, nggonku nglakoni tapa ngrame. Ya kuwi paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring buka wong kaluwen. Satemah bisa warata ana ing desa ngadesa sakiwa tengening pertapan kene. Kanthi mangkono bakal saya akeh cantrik ing mengkono uga bakal saya ana pigunane ngelmuning Begawan Padmana Murti Cantrik. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badan kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ucap kaca itu nalika semanten dereng paripun sami mbal wacana kasaru sinten ingkang nganglang dirgantara nenggih pate talika basa saking negari ing kula nggedah kencana ingkang ngangulari tiyang ingkang sekti mandraguna supados saged ambuka tutuping gendhaga kalaning jagat gawaning para dewa dupi nglangkungi saking giling pertapan Ngargopeni kaya ana daya ing tumanduk angganing pati talika basa satemah dawa lakapi terus sak ngajenging Sang Begawan Padmana Murti kagat kadra wekasan Sang Pati talika basa lang ing griya mangu mangungkung gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking bias baliwur iladal jagat Dewa Bathara jagat pangestu murah ora nyono bareng aku ngkuli wujuding pertapan ingkang akeh para cantrik manguyu jejangganing kemudha gelar suwiteng sang wiku debya lah kok kaya ana daya ingkang kawasa nibakake aku saka ing dirgantara Penemban sampeyan sapa menawi ndika tanglet kaliyan kula nyuwun priksa kula menika pun Begawan Padmana Murti wondene pertapan mriki ing minastan pertapan Ngargopeni panjenengan sinten ditepungake wayaku patih negaring Pulo Gedhah Kencana Rekyana Patih talika basa Rekyana Patih talika basa ya pancen mengkono wonten menapa dene paduka kekalangan ngungkuli sakinggiling pertapan mboten nama kula pasang walat mboten nama kula pasang mantrap nanging kula nuwun sewu inggih krana dayanipun pertapan kawasa ndawahaken Rekyana Patih wonten ing pertapan Ngargopeni mriki Mremban jroning aku tiba iki mau sayekti malah katon padhang paningalku liripun paduka maring dawuh mekaten sabab nggonku kekalangan ana ing tanah Jawa iki diutus dening Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti yen to dina samangka aku ki nen golek pawongan ingkang dibya Surasekti sarta pilih tanding boboting yuda gandeng sampeyan Penemban Padmana Murti pertapanmu wae kawasa ngrubuhake kalawan patih talika basa apa meneh yen to Sang Tapa Begawan Padmana Murti ku mesti pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda sarta kasiwungan kasekten ingkang linuwih mula Penemban dina samengko aku nyuwun tulung lan sampeyan Penemban ayo
kersa tak boyong marang negara ing Pulau Kedah Kencana. Tulungono Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti. Gonjang ganjing langit kelap-kelapatun. Lir kincanging risang mawe gandrung. Nuwun pangapunten Gusti Patih. Kula tasih kathah pakaryan, jan-janipun kula mboten kepengin sanget damel cuwa penggalipun Gusti Patih. Namung gandeng pakaryan kula menika kula nuwun sewu kedah saged ngrangkani cantrik ingkang semanten kathahipun. Panjenengan kula aturi kondur wonten negaring Pulau Kedah Kencana, nanging kula mboten saged nderek kanjengan ndika Gusti Patih. Namung kula kanteni cantrik kula ingkang nomor setunggal ingkang caket kaliyan kula inggih menika cantrik Mayangga Seta. Cantrik Mayangga Seta inggih kasinggihan mekaten. Apa kira-kira cantrik Mayangga Seta iki bisa mbuka tutuping gendhoga? Kula nyuwun pangapunten. Cantrik Mayangga Seta menika meh kemawon sak traju sak bobot kekiyatanipun kaliyan kula. Mila sampun ngantos kuwatos menawi ngantos mangke Mayangga Seta cantrik kula mboten saged ambuka tutuping gendhoga. Malah kula ingkang badhe paring pidana dhateng cantrik Mayangga Seta Gusti Patih. Yata laruta saking kutha yen amutusa Sang Sri cantrik wonten dawuh penemban melu Gusti Patih sowan marang negaring Pulau Kedah Kencana tulungana Prabu Dewa Sekti supaya isa mbuka tutuping gendhoga. Menawi tatela mekaten kula namung kantun nderek monggo Gusti Patih. Janji kowe ora isa mbuka tutuping gendhoga. Siji kawiranging ya kuwi pepundhenmu Begawan Padmanamurti. Loro kowe bakal gawe wiranging patih talika basa. Aku go bakal matrapi paukuman kelawan kowe. Monggo mangke dipun presani langkung rumiyin Gusti Patih. Ya. Alukon lagune lekas lutrita. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Waryayang bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan suwe nggonku goleki lawan dulurku tuwa dinemune boyong ramyang lakuku rawruh kleblat bareng tekan papan iki papan kapertapan. Penembahan kowe sapa? Ira dalah. Lah kok ora kanthi nyono-nyono ketekan wujuding raseksa. Yen kowe takon nglawan aku ngreksa pertapan Argopeni aranku Begawan Padmanamurti. Padmanamurti. Ya, dasar kepara nyata. Sampeyan Yaksendra sapa aranmu? Aku buta klihang kabur kanginan mendung kebaratan ing ngendi tibaku ing kono papan dunungku. Aranku Dewa Amral. Kowe Dewa Amral dasar para nyata. Kowe gatine apa teka prapta ning pertapan kene? Goleki dulurku tuwa. Dulurmu tuwa sapa? Nalindring Ndarawati Prabu Kresna. Ingkang singlar kelawan kewajibane. Ingkang ninggal kalawan kewajibane aku ora nrimakake. Kowe ngerti apa ora Penemban? Wala sinuwun yen sampeyan nakon karo aku kleru. Merga aku ora weruh menyang endi kadangmu tuwa Prabu Kresna. Yen kowe ora ngerti kaya aja madeg sawijining brahmana. Pendhita kuwi awas-awas githeng esti. Lah kok dadi malah kowe ora weruh kahanane kadangku tuwa. Yen ngono serban karo ketumu kuwi ming lelamisan kowe pandhita pulasan
Kowe pendhita ndok bosok jabamu putih nanging jeromu mambu. Wose gelem ngaku apa ora? Aku ora ngerti, ora gelem ngaku obrak-abrik kaya. Gunjang kancing langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung lulu rumangsa ora dolanan kelut lah kok dadi ketekan wong edan aku ratu buta kok ngamuk sak kepenake dhewe apa mbok sengguh Begawan Padmana Murti ora iso ngembari marang panguwasamu ayo kowe ngajak apa tak kembari gedhemu leganing atiku Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ladal pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku apa sing iso gedhe iki mung kowe aku ya iso gedhe iso wujud yaksa mbok duduhake ora kadangku tuwa ora bakal tak wenehi ngerti ora mbok duduhake aja takon dosa ladal gegulung kuandamu lakon tak kerek janggamu Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa Kakang Semar kula jroning padha ngrantu lawan rawing Koko Prabu Ndarawati usawetara ninggal praja ing Dwaraka nggih bareng aku kelawan Kakang Mas Werkudara metu saka tapel wates negara ing Amarta Kakang Semar kahanane kok panase ora jamak kula wis sumru apa Pak sumru sumuk sladak sisan Petrus sing gedhe pangapuramu ha jeneng wong tuwa iki untune ra ono iki nek nggo madal angel ra jamak-jamak niki kok beda karo adat saben to lho mangriyen sampeyan ngendika sumuke ora jamak niki wau lah kok niki sinten sing nyopir truk gandengan ngono Pak iki rak lemahe kaya obah grag-grag iki gek lundi ya lindu kok lundi heeh engko gek lindu kok ajeg kaya ngene iki suwene Raja Mak iki udu lindu den niki enten apa kok
kaya beda karo adat sabene. Jlamro wonten dawuh Dilyana kana inggih ngestaken dawuh Kang. Petro dalam wis ketok ingkang dadi tok sumbering bumi ingkang hoyak iki mau Petro. Lah pripun to? Kayana buta loro padha pancakara monggo nganti nasak Karang Pradesan gawe gegering wong Karang Pradesan. Wah, buta pundi nika ceniningan. Gelut kok ora ngerti papan nganti ngrubuke omah pirang-pirang kaya ngoten gedene Raja Mak. Anu Ndara ngasta Jemparing disipat barat. Ngasta Jemparing iki disipat Jemparing ora sipat sipat barat iki Ndara Werkudara ya. Sipat Jemparing mawon. Nek pancen buta niku gawe gegering para kawula, ampun dikai urip Ndara. Pejahi mawon. Pon mboten napa-napa. Ya Bagong. Keket rame nggih nyoba ndayuda yaksa kekalih padha gedene padha galake padha sentosane nalika semanten datan prayitna lumaraping Jemparing saking Sang Arjuna nratas angganing yaksa kekalih wentes jatining wujud nata ngamarta miwah nata Ndarawati. Estunipun kula sampun mangertos bilih ingkang mimba Brahmana menika kala wau paduka Kanjeng Kaka Prabu. Semanten ugi kula ugi sampun mangertos Yayi bilih ingkang dados yaksa menika paduka Yayi Prabu krana awratipun ngupadi dhateng paduka Kanjeng Kaka Prabu sampun ngantos tilar dhateng kewajiban momong dhateng sangya para Pandhawa minangka pujangganing para Pandhawa. Yayi kula nuwun pamunten. Estunipun kula mboten supe namung nindakaken wajib ingkang sampun dipun dawuhaken dening Jawata supados samangke kula dados lantaran tumedhaking wahyu. Lantaran tumedhaking wahyu kados pundi Kaka Prabu? Jawata badhe madhedaken kanugrahan ing wirastan wahyu Pancapurba. Monggo saknyatanipun samangke sampun wonten jalaranipun awit cantrik kula sampun binoyong dening satunggiling nayaka ing jatosipun wahyu menika cumandhak wonten papan dunungipun nayaka menika kala wau. Sing mbok arepake nayaka piye? Kresna kakangku. Kok sik Werkudara. Sakpunguringipun kakang mau apa ana ngamarta nara lakon? Ya. Ana pendhita tuwa sing nglamar karo Drupadi. Tumuli dadi panca bakah ning pendhitane ampuh sing duwe pangreka daya sedewa. Tumuli anakku Gathuka aja dipapanaga ning Gendhaga diwenehake marang Brahmana mau. Wah, tumuli Brahmana mau
bali marang negarane. Kok iki mau aku ketekan patih, anane patih Talika Basa. Ngandhakake ana nalindra ingkang ora kuat mbuka tutuping gendhoga. Yen ngono apa pancen ana sambung rapete karo gendhoga sing diwenehake Sedewa marang pendhita mau. Mbok menawa ngono Yayi. Wah, yen pancen kaya mangkono ora usah dadak bingung. Ayo padha dinteni nang negara Ngamarta. Ngenteni anakmu Pringgondani. Kepiye munggo kahanane sarta kaya ngapa ngaturi anakmu Pringgondani? Wah, iya. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso ing Patih Talika Basa wonten timbalan jin wis entuk pawongan ingkang bakal lan mbok anggep kuat mbuka tutuping gendhoga. Nggih menika abdinipun Sang Tapa Begawan Padmanamurti namipun Cantrik Mayangga Seta ingkang sagah buka tutuping gendhoga. Malah upatanipun cantrik menika sampun sumpah prasetya menawi piyambakipun boten saged buka tutuping gendhoga ami lalu kapidana pejah wonten negaring kula gedhah kencana mriki piyambakipun boten badhe selak kaya ngapa kon buka tutuping gendhoga iki Cantrik Mayangga Seta kuwi Talika Basa Mayangga Seta inggih kasinggihan sinuwun mengwujudmu cantrik kowe mung cantrik ing pendhita gunung. Apa kira-kira pisang mawe gandrung sigra buka tutuping gendhoga nalika semanten Cantrik Mayangga Seta kaya tan kuwawa buka tutuping gendhoga mila sigra matek aji mangundri nalika semanten ing wonten salebeting gendhoga nenggih Raden Gatotkaca ing matek aji Narantaka satemah jebluk punang gendhoga ngengingi kuwandaning Kan Cantrik Mayangga Seta babar nenggih pandhita ing kundalini Begawan Anoman Raden Gatotkaca sigra geblasake negari ing kula gedhah kencana kaget nata Prabu Dewa Sekti. Jajaran Sukertaning Bawana Bapak Penemban ana dawuh apa nggih Drupadi kok malih brengosen ngaten niku pripun adalah sajaipun tiyang Ngamarta sampun ngapusi dhateng kula dipun bojong sinuwun adalah nantang karo Prabu Dewa Sekti.
Gatotkaca wonten ing barat. Sumengko badhe munjuk atur kalian Paman Sediwa. Tiba padha wae matur marang panjenengan ingsun. Sawet kula dipun dawuh ngundheli tutuping gendhoga. Namung wonten tiyang ingkang saged buka tutuping gendhoga wekasan kula kadenangan dening Prabu Dewa Sekti. Sing isa mbuka tutuping gendhoga wong atuamu ning mburimu. Sinten? Kakang Anoman. Lho, Siwa Mayangga Seta. Inggih nggih kula nyuwun pamunten. Awit kula dipun dawuh dening Sinuwun Prabu Indrawati. Wis ora usah padha dinya-dinya. Saiki yen ngono Prabu Dewa Sekti ngoyak karo kowe. Gasinggihan mekaten. Dara apa? Ora ana ingkang wani kawan Prabu Dewa Sekti. Karepmu. Kyai Prabu Darmaji ken mapake Nalendring Pulo Gedha Kencana. Wah, iya. Apa iki ngaran Prabu Darma Kusuma? Kasinggihan sinuwun kula ing namipun Puntadewa. Kowe nyata ratu ingkang singlar sarta ora netepi marang kuncaraning asmamu. Liripun Maduka kedhawaring dawuh mekaten. Lah iya. Kuncaraning asmaning Prabu Puntadewa kebaki jagat, ratu ingkang lila legawa lahir batin. Aja kok bondo donya negara yen perlu nyawamu dijaluk karo wong liya wae mbok wenehake. Nanging apa to sababe? Aku pengen mengku garwa kelawan garwamu. Lah kok ana wong kang apus-apus jarine garwamu dilebokake ning gendhoga bare tak buka tutuping gendhoga kok dudu wujuding wong wadon. Nanging wujuding priya ingkang tumuli geblas lunga saka Pulo Gedha Kencana. Sinuwun sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Dene menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kagol kagelaning penggalih. Sakmangke kula ingkang mrapakaken dhateng paduka sinuwun estining manah namung badhe nyaosaken inggih menika pun Wara Drupadi. Gandeng sakmangke paduka sampun rawuh wonten negari Ngamarta, monggo sinuwun kula aturi maringaken. Kowe ora usah apus-apus. Kowe aja ngapusi, mboten sinuwun. Lair batos kula badhe ngiklasaken Wara Drupadi winengku garwa dening Prabu Dewa Sekti. Namung semantena gandeng paduka sinuwun ingkang sampun nampi menapa panyuwunan pangapuntenipun ingkang abdipun Puntadewa. Anggen kula kepengin ngrepa nyuwun genging samudra pangaksami paduka sampun paring pangapunten. Nyata paduka ugi setunggiling nalendra ingkang berbudi bawa leksana mila pantes menawi nampi sembahipun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa babar zaning wujud Sang Hyang Bathara Guru Bathara Antaradaya Sang Hyang Bathara Indra. Wutuh mati aku. Wah! Oh, mati aku. Kulun teka paduka ingkang mimba Nalendra. Iya, Darma Kusuma. Ndak rewangi ulun mimba wujuding Nalendra. Kepengin garwa kelawan garwamu ya kuwi Wara Drupadi pancen wis dadi niating Sang Hyang Manikmaya. Nggone dadi pancatan ulun ketemu kelan para Pandhawa sabab ulun bakal tumedhakake kanugrahan ingkang aran Wahyu Panca Purba.
Pancawilangan 5 Purba wis ngarani Yakti Pandhawa ing wis minangka dadi utusaning adil Nerdya Murba jagat saisine supaya ilang sukertaning jagat wong kang watak angkara murka lan budi candala satemah jagat tukul ya kuwi tetukulaning kengawok katentreman lan karukunan ya sabab saka para Pandhawa nggih tampan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun paring kanugrahan tumraping para Pandhawa Puntadewa ya muga-muga Pandhawa tansah kuat nglakoni pacoban ing lumaku ning jagat raya sayekti Pandhawa pinilih dening para Jawata besok kudu bisa mbrasta angkara murka ingkang mapan ana ing jagat raya sarana kinayoman Ratu Ndarawati satemah jagat kababar donya anyar nyekebak katentreman karukunan kabagyan lan tansah sumanding siji lan sijine ora ana rasa memungsuhan Puntadewa